Ngertos. Sopo yang bakal tak dawuhi supaya daup karo anake Janaka. Lagi tak pilih-pilih. Nggih, mulane ning aja dienggo susah. Nek dienggo susah niku Panakawan melu susah ya, Tru. Ya, Tru ya. Ora Asuh. ben wae ora klop karo aku pokoke iki. Tru, Dewangi kok nek entuk apa-apa tak Moh ora. Kula niku ya susah, bapak ya nangis, Petro ya susah. Iya. Nggih. Ning bareng aku krungu suaramu. Arepa kowe ora ngecul. Arepa kowe ora nganggo bahan lawakan. Wis mulai ngene-ngene delokku dore. Ning ati marai seneng. Nggih. Marai aku ilang susahe. Nggih. Aku iki ana dhuwit 500 tampanono. Apa to? Aku ki wonge ora blereng bondo donya. Ning iki tak paringi. Mboten. Yakin sumpah. Tak gawake pokok. Tak gawane dhewe. Lah kowe mong apa iki menggo acting e. Tambani ora. Kula niku mboten wonten niku carane Dewa. Kula mah napa sing kula lakoni niku mligi nindakake kewajiban. Nek meng terus dituku nganggo dhuwit, mengke terus meng tuman. Kula pendak-pendak ngadem Ndara Werkudara, mesti mengke terus meng njaluk dhuwit. Elek kula teng mriku niku, mula kula nek diparingi mesti ora tau gelem. Mpun tambun kaya ngenti. Yo, Napa, Gong? Diblerek